Ya Allah Pak, seket aku terus melayu ping telu aku raiku tak Kowe tutupi. ping telu apa? Lah raiku tak tutupi ben ora diketarani saiki wis tau urung omah. Aku mang ya ping pindho raiku. Berarti barang tak buka ngene. Saiki mang wis ping telu menawa ditok kok ngono. Mak Warsi ketawan mula men. Mak Warsi ketawan wis goyang-guyu entok. Ora gelem melu joget biasanya joget karo nyanyi ya. Iya, karo nyawer barang iki. Kanyawer ya. Duit mbakone turah-turah Yang tukar Mas ini uangnya udah. Balane Mas Jita iki mau lho. Mas Jita iki bandangan Duduram. Iku Sujito iku. Iya ya. Suwun nggih Mas nggih. Nek wis ijo kok aja lali disawerna ya Mas. Oke. Lagune apa, Dik? Lagune ana Taltang. Tali kotang Mas tambah ngantuk Mas ya jus. Babasuki. Hari ini pesennya wong tua piye lho ya, angger wis ces kudune menggure ces. Bar iki kok ana selingkuh ces lho Mas, selingkuh kok soalnya ya Mas. Oh enggak ya, spesial bapak-bapakku yang sampun nyawer dek wau nggih. Ya ugi Mbak Basuki Mbah. Saking siwal rawuh teman-teman. Iki sing ngarep iki grup dari mana Kang Mas? Kang Mas ada yang Oh kenal iya, gak? ini dari mana Mas? Mas-masnya kok berempat ini? Hah? Blora? Loh, tanggaku. Tanggam yo. Gak tau roh Mas. Oh iya gak tau nomah ya.
Biasanya nek ngono iku ana bacutannya kayak robot. Oh, gak iki gak diweki sesemek. Apa apik di robot. Wek iya sem. Gak usah. Engko nek ngono nek selingkuh iki kayak iya. Iki lagunya selingkuh. Selingkuh, Pak Bos. Pak Baseno sing nyuwun. Ya wis Mas selingkuh terus air bunga wis entek adik lagunya. Entek. Air bunga wangi. Air bunga baru. Ora saking masing kok diperhitungkan coba. Yuk, monggo Mas selingkuh. Pak Bos. Pak Bos. Ayo Nduk. Aja engko nek Mas Kebon njaluk bojo loro kok Nduk. Beledek iki kok iso ayo. Rai jahat tok. Ayo Nduk. Ayo Mas. Aku
bocah iku kuat suwene ngono jebule ya Tamakon dhewe Mas. bar iku ya Bar kecelakaan? Iya. Apa nih? Iku tangane mau. Ah ya wala sing kecelakaan tangannya kok bokong iso diusirno kok iso. Dhek kan biasane ngono kuwi terus ora iso diobahno kabeh iki nek umat tok kuat suwe. Kuat suwe ya Mas ya. Ana apa kiriman apa itu? iki? Roh ae nek rinso ku nang omah entek ya Allah. Iya. Ya Allah. Aduh. Mau kan kita resumiler oke. Kaget aku Mas. Iki aku piye iki cara? Ngene. Loh, bradal iki tampane lho. Sambil disiapin lagunya air bunga sek ya Mas ya. Ya. Sunan saking Mami Lasmi. Lasmini. Oh, tak kira Mami Lasrin. Loh, cah loro mang ning ndi? Mulai ten omahe gercedak ya ngono ku rong bar mulai sik kandhane kok Kok sok. lagune jek 10 ya wis kok susu medun. Apa dadi apa? Lho kok akeh meneh, Rom? Mbok kok iso iki aku mak tukokne pirang renteng. Roh ae nek. Kuwatir nek ora diumbah seragame kan ketoprak main terus to. Lho akeh meneh Mbak Yu. Jek bek kok, Rom. Nyanyi sik Mas. Mas tambah. Lho jarene ayo ada daging ngono kok iso. Aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot lek piye kesuwen ae. Cek tuh ya wis saya Mas sambil diiringi lagunya air bunga ini yuk Jus. Duh, dawa men, Rom. Pol iki, Mbak. Awas gak kuat to? Lho, oke. Asik. Air bunga ini
maeku ya Allah luar biasa. Air bunga sebenarnya tuan rumah ya Cin. 2 bonus ya Cin ya. Iya. Kusuma Wijaya karo nganu. Kita Rusumiller. Sing anu sik ya. Kita sik ya Mas. Iya Mbak dong. Emeh nyanyi. Kene Mbak. Ya Mbak. Sini dong. Iya dong. Jadi mang kita Rusumiller tak nyanyi dhewe gitu wae. Manggas. Nadanya coba sampean cocoknya karo Mas Ari dulu. Mau nada yang seberapa? Iki Mbak mau nyanyi. Dicocokkan Kita nada sini, rendah Len. atau nada tinggi? Nada rendah apa happy rendah? Iku kancaku. Coba. Ya Allah Gusti cah iki nek dadi apa lah ya. Ya iki lho tonton. Apa nyanyi sapa iki jenenge Mbak sapa? Mbak Mur ya apa penjahit. Jebule sing penggawe nyekengi nek nganuku suwek iku. Ya Allah Gusti le Mbak makasih ya Mbak aku nek pula tereng ngono. Aku sosok kene aku suwek kok Dik. Sing jahit ya Mbak Mur iki. Nadane sepira Mas? Anganku. Oh siap, wis monggo cus. Iki nada janji. Anganku ngambar anembus niku. Ngitung lintang sesuluh padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si pancerina. Tak titipi kidung kebet. Sok mrene nang gunung banget. Tak kirimi layak
kok ngejar ya, Rom? Tak tutuk kowe engko gak iso. Ayo Rene tak pangku, Rene tak pangku. Alah ya Allah. Goleki sing merkosa aku mangendi kok gak. Iku lho kono bos sapi bojito. Alah do ning kono. Kowe kenal Mbak Yu? Ya masih. Endi? Alah Didi kowe ketemu aku. BH-nya tinggi. Sawer Adi. Ndek bengi gak sawer. Lho kok malah disawer sego. Aku wis bar. Endi? Endi duwike? Nyawer 2.000. Wis ora apa-apa tak klumpukne. He, bocah iki malah dolanan bokongku. Ya tak linggih aku. Aku ternoda karo kaum laki-laki. Iki wis entek lagune. Ije Lila. Wau anu Pak kami tuwa sembian nyuwune imbang ana katresnan. Wis bar jaluk nek jebul. Iya gak apa-apa. Iya nang. Iya. Iki apa lagune? Lila. Ya wis Lila. Ya, Lila. Ya. Lila yo. Ya. Sing nyanyi Mbak Arum karo Mbak Lola. Oke. Rono. Ora nambah-nambahi kowe. Saya nyanyi Mbak Yu ganyong. Sumpah disamber lanangan iku lho. Allah yo gelem ah. Mbak Yu, ndek bengi kok tangan iku nggo kok iki mok nggone gak jamuren piye? Gak wis tau mbah nganggo anu kok alkohol. Alkohol. Apik gak nang? Kowe semayan karo aku ta ora? Kowe nek iku berbahaya nek aku lho 50.000 sak kemengem. Kagak jahat pemusik. Nggih. Ayo Lila kok iso. Lila. Nggih. Wis gak apa-apa aku engko disawer bose. Iya. Lah bose iki lho nyanyi. Kok abot Rom wek Rom bener. Oh, iki makluk. Ya Lila ya. Sawerane teko buka napa? Klosen. Oke anu Mas Lilone kowe iki aku ana permintaan satu lagi ya nanti tak kasih dulu apa saiki apa engko Sesuk wae. Sesuk ae ning Banyudono ah. kengko tak cup-cup mbon-mbon Aku nimbal. Kowe urung tau disamber Bathara Kala? gak aku mang diambung malaikat Israel Amin ya Allah. Iki wis ketemu malaikat Dek Rom. Kayak Pak Pli. Nakokno Lola karo Arum ning kono piye ndar no Oh, baik eh. gak ngene lho wis Pak ambone ambek mbok jupuk-jupuken sik Malaikat diundang Pak. Malaikat kok diceluk Pak. terpaksa Mas jarine Alah kene Ijana Kusuma Wijaya lho. Iki sik akeh kok Mbak Yu ning kene Mbak Yu. Angger tampan. Isih akeh. Ije loro. Ije loro Ya. ya wis entekno aku tak terpaksa meneng ae Lila sik ya Mas Kusuma Wijaya. iya Mbak saya Ming. simak iku apa Mbak Mbah Doyo iku Dar. Mbah Doyo, Mbah Doyo. Bandoyo iki gawe ngelune sirah simak iki lagu apa Ardi, ayo deh, ayo
sumpah janjimu Oke. memarang aku Oke. Blunder. Blunder. sineksen lintang Oke, oke, oke. jarane Asik. tresnamu kanggo aku Iya asik. wis nganti telung ketika Oke. Oke. nanging sliramu Oke. ora kirim warta Blunder. bareng saiki Oke, oke. wis teko Blunder. kowe malah gandeng wanita liya Alhamdulillah kajate Mbak Lastri karo Mas Min sudah terlaksana. Mau ya wis diluari, muga-muga ilang. Aku angger roh lanangan ngono kudu tak cowepok geger ya. Oh, kayak kersaku awet. Sing putrane sekolah teng UNS pundi? Niku putrane jenengan. Mbak niku kuliah teng UNS, kula teng Untumu. Matur suwun nggih. Wis gak ndek utang saiki. Iya, Mbak, dipotong. Dipotong apane, Bu? Aku gak nderam. Morokat. Oke, sudah selesai. Kusuma Wijaya. Kita Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya dek modelem do ngono malah kaya Tom-Tommy. duhai senangnya pengantin bar gaune anyar ana sarung tangane Ya Allah, aku ki dadi apa iki? api Aku malah koyok nganten. Aku timbang gak payu lanangan tak kosot-kosot. api Oh iya. Mas BE aku syuting band viral, Mas. Monggo kula nganten sing ora duweni lanangan, monggo sing badhe ngersake. semprol ngadai sego Kula wedok asli lho, Bu, Pak. Semprot. semprol ngadai sego meneh Kowe tak bocol, Bro. Bocah kok iso. Isin-isin wong. Mas Yanto jebule kenal karo Pak Anu Pak Min. Nggih Mas Yanto sehat selalu Mas Man. Thank you. Ya engko nek mulai enteni ning sor tebu kono ya. Foto nang. Ije apa mandek lagune? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Izal iki Izal sing njaluk
Ijol. Ijal. Ijal ndi? Iki sing bertelalai mau ndi wonge? Ayo nyanyi Mbak Jal. Is. Is nyanyi rene Is Jal. Mendek. Is Aslinya. nyanyi lho, Ndek. Ayo Jal. Nyanyi Jal. Nggih, Mbak Yuga nyok. RS Production. WM Audio. Indah kalau lah. Rasane telesop. Kita mendek. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manung song wangi kelawan wulan Timbang indah sithik kali ngambar Aku sakake makku warsi. sang kumbang Tak kancanani. wayang Nggih, Bu. ngrangsang pucuk sarine Ambek pagi. Is. Alah segere. Sumaning ratri mangsa wiji nanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjarana antareksa amimbu yayu sangerna Kusumo Wijo. Kusuma Wijaya sudah. Ayo nduk. Permintaannya masih ada atau enggak? Sudah. Sudah? Ya wes nek sudah.